siap sogane wajib gawe titi temu badhe kawiwitan. Monggo bos kangge hangiringi dungkaping penanganten. Supaya gunungan alami beberan sonyi kerangin tekanin bebendu nyedak
Sate Bukti Kulawan Rayu Kabaros yang kemana dosa garwa yang kabekani titan sah minto tanggung jawab paripurna anggih pun ngawon tenangkan rosung kemkap harus kang teman yang beriku pun ngantin kaku minto pangwasani Gusti kan labaring tigan manjingo wiji ingkang murni kagem ponanganten seribet kene ponanganten putri mandhet canting ingkang cono nyiram suku ingkang roko pratondo dadoso garwa ingkang bektikan iti tansah minto tanggung jawab Paripurna anggen pun ngentas pitulus putra kekalih kabaros kang temanten. Ing mriku bapa kulawan ibu panjenipun bapa Warsena dalah ibu Sumarti. Tumuli sapsa gange wajib anggendong putra kekalih minggah ring sasana rendra. Kene wanita sak kembaran angasto kembar mayang kawontenaken tukang kembar mayang sinebut kembar mayang kembar wiswana wujuding sakabai mayang wujuding kembang pinangka sarana dhaupe penanganten lampai ponangan tan sarembet kagendong bapa tuwin ibu sineng kuyong pindo golek kencana mban-mban Senopati sineng kuyong pindo golek kencana mban-mban Senopati kang wis tumuli sapsa gangaya wajib minggah wonten ing sasana Renenggo lampai ponangan tan sarembet kagendong bapa tuwin ibu anggone lumaksana tansah gegundhilan kenceng kiyang kukuh bakuh datan moh ginggang serambut pinuruh sastra pancene lagi ke taman bayuning Bathara Asmara lampai punanganten sarimbit sineng tuyung wanita sak kembaran kang tumuli gendong kembar mayang kang sesile kusmaning ayu Dewi Rina Oktaviani sineng kuyung katengah sepuh Eka Selpiana
dasar kembar ayune, kembar detek piateke uga kembar busanane. Dasar mripat kotak alise tumanggal pisan bangke ane nawon kemit tungkak bunder moyo-moyo lir dinontro. Yen cinondro kadya Dewi Swargaloka. Kang tumurun ing ngarsa padha sayekti weweh puji astuti marang ponanganten sarimbit. Sakwurning wanita sak kembaran ana Joko Malih sak kembaran kang tumuning gendong kembar mayang. Kang sisilih Bambang Bagus Harbiawan sinungkuyung kakang Anem Bagus Aryo. Dasar Bagus rupane uga durung ana sing duwe. Mugi-mugi lampai penangatan ketut runtut rebutan patut yuk rukun ngantos temane pikun. Mugi kadya ninilan mintuna bebasaning kados Kumajaya lan Dewi Ratih. Yene penangatan serimpet wis dungkap sakraing damparing rinengga. Lenggah jajar wonten ing dampar gadingi kencana. Mugia panjenipun Bapa Warsena tuwin Ibu Sumarti. Kersane nglenggahaken dhumateng ponanganten sarimbit lenggah wonten ing sasana rinengga. Duh, anak lanang sing bagus dhewe, nambean bayu putra lan anak wedok. Cicing sahita was dungkap kita mongso-mongso kelopan masane Gusti kang paring welas kelawan asih. Darbek sira iki dina dadi ratu sedina yo nggir. Lungguh ana ing sasana rinengga kang rinengga apa pinisepuh. Kene penanganten sarimbet wis lenggah jagar wonten ing dampar gadingi kendono. Kalajengaken Adi Cara Sungtem. Mugi penanganten kersa jengkar marak sowan wonten ngarsa Bapa Warsena tuwin Ibu Sumarti. Amit, amit, amit kalimat abit Bopo Warsena tuan Ibu Sumarti. Kawula putra kekalih nambean bayu putra dalah cici saheta. Ngaturaken sembah sungkem mugi konjuk wonten ngarsa Bopo tuan Ibu kanthi puji astuti ingkang kalosun kalimpano dhumateng kawula sarimbit. Mugi anggen kawula ngancak alaming beberan saged handayani. Mugi kasembatan ingkang dados setya panyuwun kula kanthi puji astutinipun Bapa tuwinipun ingkang kalosun. Yoyo ngger anak kula nang sing bagus dhewe nambean bayu putra lan anak wedok cici saheta. Darbek sira ngaturke sembah sungkem marang wong tuamu tak tampa tanganku loro yo nggir. Puji astutine wong tuamu tanpa nono muga-muga anggonmu ngancik alaming bebrayan. Bisa mujudake keluarga sakinah mawadah lan warukmah. Kawula tampi asta kula kekalih mugi saged ndadosaken jimat palebih kula kanthi puji astutinipun Bapa tuwin Ibu. Yo yo nggir.
Tunggu apa mujin wong tuamu ngiringi lakumu ngir. Muga-muga anggonmu ngajak alamin beberapa bisa kesempatan kang dadi panyunmu. Paripurna amben pun merak sopan wonten ngarsa bapa Warsina dalah ibu Sumarti. Ponenganten sarimbit merak sopan wonten ngarsa bapa. Saking panjenipun putra kakung nampian Bayu Putra. Amit kalimat apit bapa tuwin ibu. Kula putra kekalih nambian Bayu Putra dalah cici sahita ngaturaken sembah sungkem mugi konjuk wonten ngarsa bapa tuwin ibu. Yoyo ngger anak lanang sing bagus dhewe lan anak wedok sing ayu dhewe. Ngarepe sira ngaturke sembah sungkem marang wong tuwa tak tampa tangan kula royo ngger. Kanthi puji astutene wong tuamu tanpa nono muga-muga anggonmu ngancak alamin beberan bisa dadi keluarga kang sejahtera yul ngger anak lanang nambean Bayu Putra lan anak wedok cici saeta kawula tambah toko kekalih mugi-mugi saged dadosaken jimat palipe kula kanthi puji astutinipun bapa tuwin ibu ingkang kalu suwun yoyo ngger anak lanang lan anak wedok. Muga-muga donga pangestune wong tuamu barengi laku jantramu anggonmu ngajak alamin bebrayan. Kene pun nganten sarimbit nambean Bayu Putra dalah cici sahita. Paripurna nggenipun ngaturaken sembah sungkem kagem bapa tuwin ibu. Penganten serimbit lenggah jajar wonten ing dampar gadinge kencana irinenggo para pangombyong ing penganten. Kanthi paripurna dicara panggih. Dayang ing sak kembaran minggah wonten ing sasana irinenggo. Angagem wujud kang sinebut kacar kucur kene dayang sak kembaran ngaturaken arupi bingkisan kagem penanganten sarimbit. Ini penanganten sarimbit ametik wujuding raja kaya kang sinebut kacar kucur. Mugi lumunturing hasil raja kaya penanganten. Kapetio dumateng penanganten putri mugi saged andayani penanganten kekalih. Mugi-mugi penanganten sarimbit saged jumbuhaken ingkang dados kekutanganipun bapa tuwin ibu. Mugia ing arso sung trodo ing madya mangun karso tutpuri andayani. Ini paripurna lumunturing kang sinebut kacar kucur. Kene dayang isak kebaran jengkar saking sasana renenggo mandhap wonten papan ingkang sampun sumadiya kadheraken kadang anem Rina Oktaviani angesto sekul kuning kaaturaken dumateng penanganten sarimbit. Lampain dayang ing sak kembaran liak-liak waton kepenak dasar anggon ilmaksono anggon inute wiromo.
kene jengkaring wanita sak kembaran sinuso kadang anem Eka Sofiana minggah wonten ing dampar gading kencono angagem sekul kuning katoraken penanganten sarimbit. Ini dayang yang sak kembaran ngaturakan sekol kuning kagem pun ngantin katampi tining asto kali mugi saya akan jumbo akan dengan dados panggung pun bobo dan ibu ini pun nganten serimbit Paripurna anggenipun namotong tumpeng ingkang kasebat sekul kuning dumateng sagung tamu ingkang pantes yudarsono mekaten anggen kawula ngawontenaken abdi tur panggih mbok bilih kawula sak jajaran saking pitami ab anggen pun ngaturaken kirang patrap tebing toto kramiso kirang subosito yo dumateng panjenipun bapa ingkang amuku gati minggah ing dumateng para tamu sedayanipun kersa ngobahaken agunge panuwun dumateng kawula sagutra minggah ing keluarga agung saking tatami ab ingkang mijil saking tatah sarimulya saderengipun kalajengaken adicara mugi dumateng Gita Bayu paring lipur setunggaling lagu menapa kalih lagu kagem dumateng para pangombyong ing punanganten kanthi paripurna ing make kalajengaken adicara miturut adat tradisi ing Pulungreja wedal kula aturaken dumateng Gita Bayu monggo. Matur sembah nuwun katur dumateng kadang sepuh kawula bapa kasna ingkang sampun meratitisaken adicara panggih sawetawis rinengga adicara salajengipun mininjih pasrah panampi kawula sakadang Gita Bayu kepareng lipur dumateng pengombyong penganten nggih ingkang mijil saking tlatah unit gangsal welas jalan Wonosobo ingkang dipun pandegani Bapa Polo Giriwinangun nuninji Bapa Suranto pramila sinambi rinengga para muda anggenipun ngeracik daharan sanggo unjukan kawula sakadang badhe miyak spining swasana lumantar tetembangan ingkang jumbuh kalian kawontenan nggih swasana bener panas niki langkung prayogi kita midhangetaken tembang-tembang campur sari langgam nggih Bu nggih
Nggih. Karena dari lembaga survei mbobili sedulur-sedulur Wonosobo. Khususipun unit 15 umumipun remen kalian tembang-tembang campursari. Pramila sumangga dumateng Ririn Sagita. Hang aturaken lagu campursari langgam. Ya. Ki langgam paling rong lagu gawe selingan ya. Karena setelah satu tembang, dua tembang, nah nggih campursarian. Dikai langgam sing penak. Kagem pepunden saking telatah. Iku sandal kok. Numpang informasi ya, niki woro-woro numpang terkenal, numpang nama mbok pilih panjenengan sedaya ya, dibur bersama Gita Bayu yang alhamdulillah disiarkan langsung bersama DVS TV ini wong punya gawe. Niki duragane sing ngatek niki teng ngajengi jenengan ya. Mohon maaf Bu ya. Ini bukan karena enggak sopan tapi karena profesi. Niku cara kok nyuting karo menggurep biraiso harus memang profesinya kinerjanya juga seperti itu. Atas nama pimpinan DVS nyuwun pangapunten ingkang kathah mbok bilih mboten sopan. Monggo Mbak Ririn ngaturaken setunggal lagu kangge jengkapi swasana badhe kalajengaken adicara salajengipun. Niki pas ya, pas kalian swasono kegandengan adicara wekdal punika resepsi pernikahan. Niki Ririn badhe ngaturaken lagon campursari resepsi. Yeah.
lirik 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 sing lirik sebelah kono mesti. Ha iki komplit apa? Pak Polo wonten Pak Polo unit 15 Dirawu. Gimana? Pak Polo Blok B juga hadir komplit. Komplit. Juga ada Pak Mujad. Pulung Rejo karo Girwinangun ya. Monggo dipun lajengaken. Utak uti mesa rawuh mesuyan guyu ya kudu ana nama iki rawuh saja arep hai guys aja lari saja arep mundut lagu mesem kandane seneng kono kalon Mas Bayu kali Mbak E.
goyang guyu. Aku kelingan terus. Kelingan ngono kae. Saja arep mundut-mundut. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun lekmu.